Tan samar mamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana taren saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati datan kawusa manjing pendapi karang kadempel menawa kandha sapunalika semanten sangya para Kurawa sayun-ayunan sangganing para putra Pandhawa sinengguyung sangganing para Panakawan. Mangka kangro sesumbar lindhu bumi kuncing kumalu dukundur ketup rumembak penyugang kumambang dusang Wisnu Bathara Bagong samai aku kok kaya urung tau tepung lho aku Kurawa piranganing Sata Kurawa Kartomarma dudu Kartomarma pancen aku padha karo Kartomarma ning aranku Surtayu wis jeneng kok nganggo jeneng kali lho jeneng kali sapa Serayu Surtayu dasar pranyata bapakmu tak boyong ning negara Ngastina nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gumantung wangsulane bapak gelem apa ora nek bapakmu ya wis wong nyilik wong ngomboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis ora kok meksa sak penake dhewe terus arep gawe geger karang kadempel Bagong sing ora trima tan trimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa ayo krubuten leganing atiku boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena ngapae aku sing tok ajokke sampean iki ajeng ngewangi kula mboten ngewangi kowe aming ditantangke kok nesu lan wong tuwa dikeplak salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe pun pokoke sampean siap begitu niki wani sikat yo karo ketua pemuda ora kena ngayal iya nyepelekke ora iki jagoku lho Antasena Pakde aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep mundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku. Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo Sirnana Ndara Antasena boyongan Semar nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepuro kekuatane anak Pandhawa apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena siap Den siap Gong maju yo aku mundur
cocok tunggal jebol dadamu walku. Lagi. Pinggir. Gatotkaca Siwa Kartomarma. Kuatri mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Paribaksa kula wantun dengan panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kuatri majeng Siwa Kartomarma mati dening aku. Aku kok ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Dian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awan basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning galake papat. Lho, galake papat piye? Kowe darang ngerti critane kok. Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora watun iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa kowe kopaku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena Pangendhawu tak pecah sliramu. Lena Pangendhawu tak suguhi ramban. Lho. Tanahe dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot. Mati denengku panggal tak ayani. Yo.
Makasih, makasih. Yo. Nek ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang bonangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Orang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang. Pengen iso perang. Pengen. Ngamuk tak bantu. Serius. Yo. Ya ora mung omong kosong lho. Ora. Tak bantu. Carane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem. Ora sedeng. Napa niki? Niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu melocot ora. Ngampet-ambekan. Mancing ning awakmu. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus, Sampeyan teng pundi? Ning awakmu. Serius? Tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane? Tenan. Carane? Ngampet-ambekan awakmu tibakno ning bumi ora bablas tekan jero bumi. Ini serius nih? Yo. Mun anggere aku kejegluk tak tonyo sampean. Yo. Wah, langgeleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena e. Nek ambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, mat ki lho. Yuk. Jedul mburimu reng, mburimu. Wedan. Ambles meneh. Mburimu reng, mburimu. Wedian ora sida. Mburimu reng, mburimu. Wedian bocah iki kok mbeda wong tuwa. Mula nek ndek bendara iki dimanfaatke. Iya, iya arep njaluk Ndara Gatotkaca. Mula garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dicelupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu. Nggih. Ngampet-ambekan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun nggih pun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, Gempon. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak Karekasuta. Mpun Den. Wis, Pun mancing teng awak. wis. Carane mabur? Sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Biar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wae sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, Kurawamu, Suramarta, coba cangkingi siramu kabeh kowe.
Waduh, bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dening aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng dasmu lho, Reng. Konjur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Gantara. Ayo, areng apa kowe? Waduh, Durmagati lolos. Waduh, kok mak slep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan sithik mandlep ngono. Jan kaya ora ana greger-greger sithik. Kaya mak slep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan rana. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sapenake dhewe. Oh, Kurawa nggedabiah kok kian cacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku iki umun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Sengkune gila karo aku. Paring dikira demit kok jedul saka njeron bumi. Meneng wae. Oh yae, legane. Banter nang. Mati aku Sambata. Ayo amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jak mulih. Kurawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jak mulih. Lak tonya lho, Reng. Meduni nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Ayo arang rung tau landing. Nyun ngapura kaya. Ki sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, heeh. Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke nang mripate Sengkuni, pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitik. Kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhuwet wetenge. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditanono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendhem urip-uripan ning bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bali.
pendhitane iki. Aku mah pengen boyong karo bapakmu ayo. Kowe aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe ngoparangi karepe Begawan Durna, kowe tak kantutke dosane, kowe tak sirnake Bagong. Wo, ora ngerti awake dhewe. Bar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timbli saka dhuwur. Ya ngono apa piye, Durna? Loh. Lho gareng kok iso mabur? Lho, gareng wis tuku tiket pingenane. Padahal ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Kita ketoke ndase tok. Ndase tak ketoke awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis gareng. Ak candha awakmu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles bumi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamana cundha maneh ning nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temama ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den. Ya. Padha-padha. Ning telane gareng balekke. Ajeng kula nganu kebaan rondo Kebaan rondo iki rak yo golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. Nggih, mengentuk sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dileksanani dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih. Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne marmir. Timbali Ndara Antasena. Nendi? Kae nang pelataran kae Andragarkaca Andratarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngondak aku wong tuwa ora kene dono koso malah cenguk-cenguk. Semarika den prayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya purnama sasi gilar giaran ing tengah latar pripun Den njumbuhake lawan kesagu aku nalika semono aku sagu diutus ning Ndarawati nggih aku sagu diutus ning Amarta aku sagu diutus ning Mandura Siwa Badranaya nggih tak suwun ampun ngantos dados dredah
Pokoke upama sinuwun-sinuwun Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa. Ning sing baku pusakane. Dadi sing diutamake pusakane. Oh ngono kae. Nggih. Ya pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Semar aku nyuwun pamit. Siwa Pudrana ya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel. Nglumpuk ing para bendara lan pusaka bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara. Ya, aku njaluk pamit yo kek. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih. Busa oyon oh
Kresna sinayang manggelung mangruk mining mangunggung kanduhan rimang lerleno tanpa kanen yen
tan dosa Amanggo sang Dya Utama Nalendra Muda Semono madin wikana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ora pangling kaya najaku Drepsila geni wisanggeni ingkang sowan ning Wajing Ndrawati padha kanthi harja nggir sowanira kulup Bambang Wisanggeni tansah pinanganing kawidadane ring Sambikala Praptaku aku ngaturake sembah bektiku katur ngersaning wa Ndrawati ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu tampanana ndak gegem dadiake jimat Antasena najaku cah bagus padha kanthi harja sak praptamu pangestu Siwa Ireng wilujeng ning Sambikala aku ngaturke bekti katur ya wa ya nggih tak tampa pangestuku tampanana anggir kekalih ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman kula tampi bektiku katur ya mak cilik kula tampi anggir Antasena dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing datu ya Wajing Ndrawati ya mak cilik kaya wis ora kurang prayoga misanggeni ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan mara gage matura yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe matur ingkang terwaca nanging yen ana ingkang utus sira diutus sapa kulup Uma Ireng Atmajaku Drepsila geni kepiye sejatine praptaku ning negara Ndrawati iki ora saka karepe Wisanggeni dhewe nanging pancen aku ana ingkang utus sira kulup diutus dening sapa aku diutus dening Kaki Badranaya ya kakekne Semar wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget nggone menggalake marang negara Ngamarta ya kuwi negaraning pepundhenku para Pandhawa mulya ento nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi uni ya pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya lah dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh kalawan Wisanggeni kakekne Semar dawuh kelawan aku yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman wekasan jejeking adil padha ditinggal pernataning hukum negara ora padha dipaelu wekasan padha ngudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe mula kakekne Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayuwangan kebak ing katentreman kebak ing karukunan lan kabungan ora ana rasa cedha cinedha ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa regejegan anane amung sarwa tentrem suka raharja kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta nanging ana syarat sranane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndrawati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma mula gandeng kakekne Semar kuwi piyaying wis keladuk yuswa mula tumrap Wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing kakekne Semar minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Wajing Ndrawati ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndrawati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel saperlu ngestreni marang kakekne Semar nggone bakal duwe gawe mau upama Siwa Ndrawati ora kersa tedhak dawuhing kakekne Semar cetha lamun yen Siwa Ndrawati ora kersa rawuh ning Karangkadempel ing kudu rawuh pusaka Ndrawati Sekar Wijaya Kesuma wa ireng ing Ndrawati
ing kemejot patoning latinetra kocak ngundarandir idem nyomangolon saka wadanani romberanang oh kuseta lah kok dadi Semar pengen bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibeto nganggo naring kang ganep yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan sabab tan wurunga lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa mula kang saka kuwi wis anggeni yen to siji sira kepengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kusuma aku tak takon karo kowe Margake Wangsulana Sekar Wijaya Kusuma kuwi apa to kuwi pusaka kadewatan kuwi pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndrawati mula rasa ben wong diwenangake ngasta dening Sekar Wijaya Kusuma apa meneh amung derajating Kakang Semar Badranaya mula kang sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji Sekar ora bakal tak paringake angka loro aku ora bakal prapta ning Karang Kadempel mergo aku wegah yen to nganti klepetan dedusaning Kakang Semar gone bakal bangun kayangan mau wis anggeni kaget risanggap irang ulin angkul kirempit kempit dosa ngreknaning bawana di bisa anggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Lho. Tembungmu ki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakdhe ora maringake Sekar Wijaya Kusuma diboyong marang Karang Kadempel, tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakdhe mentawa marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakdhe seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Merga kawulane padha nungsang piyang ngudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakdhe gelem maring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngampil Sekar Wijaya Kusuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndrawati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon? Sampeyan ki wakku Ndrawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge wis anggeni mesti maringake wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Nek Siwa Ndrawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu ki kok nantang karo wakmu Ndrawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung ki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndrawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndrawati Pakdhe Kresna. Menawi angger badhe tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndrawati. Nanging Setyaki minangka dados senopati Ndrawati ngempun narimaken tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika wonten pundhakipun senopati Ndrawati ing pamaning Garbaruji. Iya, aku ngerti, Pakdhe. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot penggalih Pakdhe Garbaruji. Atau mak cilik Garbaruji supaya Pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran nggonku bakal meksa karo Siwa Ndrawati maringake Sekar Wijaya Kusuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi angger sampun boten dipun nemutaken kepariwaksa kula mentala kalian panjenengan. Nek pancen mentala pampane ora ning kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan Jawi nggih. Krewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi sanggeni. Lah kok dadi kajangmu ngrandu gumbul ing ora bisa meper maramu bal-baling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndrawati. Yen manyen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggih. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Ndrawati. Kakangmu Antasena ndakno, Setyaki tak endhake.
Sekar Wijayakusuma mengko bakal tak pitunge dhisik usang geni. Iya wae, ngestake dawuh. Apa keperanggul munggu ngayuda kewapak bawatnya bentar bawatnya bentar kewabangnya munggu ngalogo neng kene saiki ditemtokke Antasena karo Majelis Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas, Majelis aja melas. Wong isa depan-depan ngene iki aja nurun duwe rasa melas. Mengko ndalik tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu aku ya tak ngetoke kasudibianku. Babar wisan ditaker anak werku Dara karo Satru garpu iki menang sapa? Nggih. Ngendikanipun sampun kados ngaten. Panjenengan menika ngendikanipun nyocok dhateng manahipun ingkang paman. Pancen tak sengaja Mak Cilik. Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki diseksekke para kawula sanegara Ndrawati. Antasena karo Setyaki iki menang endi? Nuwun sapunten, pancen ora kena digawe becik. Yen wis ora kena digawe becik, jaluk pangapura yen pamanmu garpu Mentala karo kowe Antasena. Ayo panggah tak ayani Mak Cilik Setyaki. Oh, iki merganing batimu. Kakang Antasena. Kakang Antasena aja kaya ngono. Kakang Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe iki. Wis arep dadi mengkari bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik, makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga, ya mung arep jajal. Ora kena jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kuwi lah senengane kowe iki senengane kok. Kowe tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih, setaken. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu. Nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwarmane. Nek kandhani. Nek dijempalani ndak metuman bae. Ya, aku percaya. Kowe mesti iso nyempalani Antasena ning rung kaluwan kara, ya to Ni? Iya. Urung karuan kala sing dadi nyatane jadiane jajal nek iki kose. Wis ora padha gelut to, aku wegah nek kaya ngene iki. Antasena piye? Sekar Wijayakusuma tak paringake. Lah rak ngono ket mau malah ora geger to Pak Dik. Mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki. Wis to, gawanen nang aku mengko uga bakal prapta ning Karang Kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar kok bakal mbangun kayangan Guru Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab po, ya bisa ngene tampan ono. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kadempel, engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kadempel ngaturake panuwun po. Sekar Wijayakusuma baya ngendhisik mung aku nututi. Iya, Siwa Ndrawati ngestake dawuh.
Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang Setyaniko garwanira Setyaniko garwanira Setyaki wonten timbalan sagedhakan iki ora teka parangake nderek mriki reksanan negara Indrawati ya Dimas mriki nistakaken dawuh aku tak mbuktekake kelawan kabar ing tak tampa saka anakku Drapsila Geniya Siwisanggeni nggone Kakang Semar kepengin bangun kayiwangan dandan tumraping negara Ngamarta mriki nistakaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu menawi kula mekaten sembah kula ingkang gumiring Jengkar Paduka Setyaki iya aku njaluk pamit titip negara ya Dimas kula nistakaken dawuh sugeng tindak Paduka mugi karising sambi kala prapta wonten negari Ngamarta Setyaki kadangipun Kakang Yayi iya ngaturake panuwun Dimas
saya dalu aras abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya ratri lumrang kandaning bos pita karengwan putyan hira sang tujo waram brangang lir swaraning matu pronto manungsung sarine ngembang witeng klapa Jawa Sireping sang Hyang Arka kemantos sing dalu jeneng ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pratama Pati jengdul saking Brang Wetan kaling mega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dewi tatasing kamantyan dewasane mula wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro Sukramangkara tumbak mendo tete kalapa sumawur cita angkara rakata buta maesar Spati mintono eka dwi tricatur panca sat sabta hasta
Astana Wadasa Apa ta pertandhane ingkang goro-goro? Nalika Semana mungkin narya ngurmati Wijirepat Mulawan kula Semar garing pitu semawur Bagong. Ingkang sami jekan madyaning Ngororomba. Wijira Sangrepat Mulawan metal tlatah ngayuja Karta. Mirem-mirem kembang popong parate bang kembang popong rayungan
aja ngimpul wulung. Ayo. Ndak doleng. Tak sawang saka kene wis doyong ngiwa, doyong nengen. Sing sayo sing rukun kowe matur sembah nuwun janji rasa sok duwe panyokro bawa sing ora apik kabeh iki ya duwe kanca kabeh iki duwe sedulur dadi nek wong mbok menawa piye kabare lumantar WA kan rasa digagas warna-warna kejaba nek aku nek mbiyen bojoku ya cerewete ra jamak-jamak anggere bali nyambut gawe mesti cemburu liwat kene aku kucek terus ndene kaya ngono ya ngawekani bojo sing cerewet ki jane gampang peluk dengan penuh mesra dirangkul set Dik iso meneng ora mbane tak tapuk cangkem kuwi mesti
meneng tur padu. Mangga. Slendang biru, slendang biru, hamung ngenai. Ayo mbok totok tilik ana liwat kaca pengilon iki kok tetep ngantuk, Ting. Dadi kacane dingenekne iki. Iya. No. Piye? Hati kok ora mblero-mblero ngapa? Turu sik kana. Nora tekan. Nora tekan batin setiamu. Yo. Slendang biru. Kene nek nyuwara ya isih do seru. Ora ketang bar nyuwara slendang biru. Tatapan ayo sambata we. Monggo isih. Ayo isih rampung November iki mangsamu jadwale isih kari sithik wae. Ayo ping Desember prai ping 3 mian. Mutar ora. Kapokmu kapan? Ning tetep ya tak syukuri. Syukur. Jeneng menungsa iki ya. Taun wingi ya sampun kados ngaten. Terus do dilekke. Sesuk rapat bareng. Sesuk ngoten mawon, Pak. Pokoke sesasi niku nampane ping 15 mawon. Bar niku prei. Nggone ana wong anu piye ki, Cok? Tok mawon, Pak, mboten napa-napa. Iki arep nganggo dina prei iki kira-kira piye? Pun mboten napa-napa, semangat, Pak. Saiki ya ming do tele-tele. Tatapan aja. Ah, ngobah ngono ki ora turu, Ting. Ngobah. Kelungane jebleske debok. Duk. Ya, mangga. Tetapono janjimu slendang biru. Oh. Selamat Catra, mangestu apik. Apa iki? Acara apa? Kitanan. Supitan kitanan. Sapa sing disupitke? Mas Raditya karo Mas Ryu Zaki. Iu dengkulmu mulu. Ryu Zaki, heeh. Ana saiki do nganggo jeneng Jawa iki do wegah ya, Tru. Ha iya. Anak cenger lahir dijenengke Joko wis arang-arang banget. Bambang ngono arang-arang banget. Suwita ngono ora ana. Kabeh nganggo huruf sing kari dhewe nganggo ik. Kenia. Heeh. Avanza. Mobil iku ora. Mobil paring banter dhewe. Heeh. Kok iso paring banter ya CC-ne kalah karo sing mobil-mobil gedhe. Weh, kowe iso apa nyelip Avanza? Bar nyelip Avanza ngarep ana Avanza meneh. Bar nyelip Avanza ngarep ana Avanza meneh. Saking akeh. Ha iya. Banter banget. Ya moga-moga bocah sing dipitke iso dadi bocah sing utama ya, Tru. Ya. Dadi bocah sing becik, dadi bocah sing iso ngabekti karo wong tuwa. Merga wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina arep bocah iku sesuk sugih, mlegedu, iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina kuwi ora kok kuwi karepane wong tuwa. Ning wong tuwa ki seneng nyawang anak sing tata
susila, unggah-ungguh, tata krama, ngabekti, ngajeni wis dadi jalaran swarganing wong tuwa. Ha iya. Arep sugih mlegedhu iso munjungi kok gajah karo wong tuwa saben dina nek merosal medhugal tumindake ora prayoga kuwi dadi jalaran wong tuwa iki sengkake ana ning dalaning pepati. Ha iya. Ora ana ya seneng di anak sing gleleng. Kuwi mesti ngono, Gong. Ora ngono, wong iki beda-beda. Saiki ngene, isan-isane ing donya iki apa? Werna loro mingantra. Bejo cilaka, bungah susah, sugih miskin, lanang wedok mlebu metu ha ta? Heeh. Saiki nek kowe duwe anak tok gadang dadi wong apik, apa terus donya iki apik tok? Mula aku tak dadi menungso sing gadang anak dadi wong elek. Dadi isan-isane donya iki komplit. Ala, becik, bener luput, apik jahat. Oh iya. Ya sakarepmu Gong aku arep menging karo kowe apa sing tok cita-citake muga-muga tak amini. Kelakon kowe duwe anak sing elek, kowe mumet sirahmu, gagas anakmu setruk, kepleh-kepleh, ora entuk tombo. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Aku ki nek omong senengane sakarepe dhewe kok. Ayo mengbangane ora omong kok masa Bagong ngomong kok lurus-lurus wae. Tenan ora gayeng. Lah iya. Reng, apa Tru? Iki ana pamundutan saka Rama Agus. Rama Agus? Heeh. Jineman uler kambang. Rama Agus ki saka Surabaya. Waduh ya. Ngaturke jineman uler kambang. Sing kepareng nyekar sapa? Jineman uler kambang. Mbak Ayu Purwalestari. Engko isih ana sing utang siji sik Tatin. Heeh. Ora disaur ndak? Laporke polisi wae, Tru. Lho. Perkara nembang kok dadak dilaporke polisi. Jineman uler kambang pelok pos Lendreng. Ya njajal pelok sing kepenak, Tru. Ya. Men minger tukange gender. Heeh. Minger keblate. Ya ora, ya minger ning nggon pelok. Heeh. Men golek cakepan sing kira-kira asing. Ya. Sikra apa? Mbok Tru mbok rasa. Ki ning pamundutan lagu mbok menawa reng saka lumantar HP kok klangkling. Oh ya wis ora usah tak waca. Monggo Mbak Ayu. Ayo Mbak Ayu. Diaturake. Garwa nata Wah jan mat-matan. Mulai nek mat-matan. nata agung ing cam pala sayo
sitre lagi di kencengke kok, Tru. Iya ora apa-apa. Engko wis rampung pas selesai le ngencengke. Heeh. Kaya apa ngrebabku mbiyen. Ngene gending ra iso ming ting ting tang tang ting ting tang tang. Ting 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 tang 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 ting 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 tang tang. Gendinge rampung lagi ngek. Wes bubar. Wes. Yo. Sari Rapet. kudu eling lan Deleng kentang tung Kambang Sekara Magus. Iso tambah makane suarane mesti pletuk. Ya ora. Pletuk bluk. Ngapa wi? Ayo empo. Ya iki nang kene. Lho iki. Mesti langir ku nek aku ketemplokan nyawa to. Ketemuan apa? Nyawa. Nyawa iki apa? Kuwi lho apa jenenge? Kewan cilik-cilik lho. Aku ki semut kok nyawa. Ya apa to jenenge mbuh kuwi? Kepik. Apa? Kepik. Endi? Iki kebanget lho cilik-cilik nang kene iki. Iki mau ana sing mlebu wedangku ora ngerti nek panas. Ah tak syukurke. Wong tak ler kok nggo mlebu kepik modyar kowe iki. Iki mbathang nang kene iki saiki iki. Iki apa? Lho, ya ora urip iki wong panas ngencang-encang aku ilate lara kok arep melu ngombe. Anak-anak ora. Ora. Waduh. Mlebu meneh. Tin pindho wisan mlebu. Yo. Nanti. Hah? Kok mbok rasok mancing suasana kowe. Lah piye? Esuk dikon nembang kok yo nendi. Ngono aku muni tidur ngono kok ya, Ma. Ya nanti. Hah? Ya nanti. Ya, wah aku kaget langsung dikendaleni lho ya. Kaya mau kae lho nek aku. Weh lah, ayo. Ngono ya. Kuwi apa to jane? Wah, ora tanggap nyonya tambani sik ditik. Ya. Asik dodong kemekelen kok denganane. Iya. Ayo dibawani podang kuning. Bawane sing pucung mawon nggih. Apa? Pucung. Aku bingung ngono ta? Nggih. Ngurus manuk ngono ta. Ya ora apa-apa. Aku bingung. Soal iki ya Kyai Kulon Praga kok dadi padha karo ning bumi kelairane. Dalan gedhe mau ngidul bablas terus tekan desa sing isine wong Batak kabeh. Nanti kuwi Nainggolan. Nanggulan. Nah, Jawane Nanggulan ning asline biyen Nainggolan. Nanggulan tak mriku niku nek kula Sentolo kok. Iya Karang Nanggulan Kidul iku jedule Sentolo. Oh, saradong ora. Ngidul terus jedul Sentolo pas brimob ana kae kowe mandhek tembak sirahmu.
Apa? Lah salah yo ngeyel ora. Sentolo ngulon. Heeh, engko pas tikungan kae ana pom bensin apa jenenge LPG. Ah ngarepe. Lho. Ngarepe iki kebon iki. Ayo tadi nang kono kuwi. Oh. Ana sumur tuwa ayo nang kono. Semua penghunine ya. Ayo nek muncul ih. Ayo. Saben dina mikir manuk. Kepiye manuke kok tok pikir terus ki? Ora gelem manggung Wah, ayo men kurang pinter le metrete. Ha piye? Le meteti piye? Ora muni ngono kok. Ayo karang ngono. Kroto ki aja keke sak jimpit. Ora kroto kok sak biyukan sak gegem. Ayo mendem manuke. Ha iya, kroto ki menggo manaske awak. Nek carane menungso ki madu. Madu sak sendok wae, stamina iso oke. Madu sak botol. Ayo mangsur. Ha iya. Wong manuk tak pakani pelet Hah? Pelet. Manuk apa kowe nganggo pelet iki? Aneh-aneh ora. Manuk lele. Manuk lele nyungut kowe kuwi. Njur nyungut. Lele ana sungute. Ha iya. Tak padi patil kapok kowe. Mikir manuk podang. Aku sing nang ngarep omah kae kok ireng manuke. Podang ki kuning kok. Manuk endi? Ngarep omahmu kae. Kae manuk apa to jenenge aku ya ora ngerti lho. Oh, manuke bapakmu. Oh, paling bapak kok sing ingu. Ya wis ben. Manuke avatar. Oh, kurang ajar to kowe. Karo bapakne kok ngelokke avatar. Bawane jeneng sapa? Sutar. Oh. Pemain film kartun. Avatar. Mula nang omah nggawa toya. Oh iya. Apa to ya? Tongkat. Oh, ndesit banget. Aku ya ora ngerti toya iki ngerti Kono kok. banyu. Hah? Toya iki banyu. Toya kuwi. Toya iki kae sing nggo silat kae nggo wusu. Agawe kreketing ati. Kok cangkemmu kaya leng apa ya? Lah apa mlebu terus e? Masa kon ora omong. Iki lho, Truk. Ora apa-apa nek kaya ngene watune dualang sangit. Ceprek. Apa? Ceprek mimik apa meneh ya jenenge? Bagene kowe mah hafal kewan cilik-cilik ngono kuwi. Lah ya jenenge ngono kuwi ketoke. Iki ceprek iki. Tak jungkatane. Kok sejungkati? Ra nyambung lho. Ajare nyeprek. Mbok ngomong. Kowe sing radongi kowe. Lah ya piye wong kewan kok dijungkati iki? Rumah kamu kewan iki ra ndek rambut to? Duwe iki. Gelo tak dudu iki. Gelo, lho iki sing gondrong. Lho, wah, iki sing gundul. Iki sing ndase tengah ora ana rambute, pinggire ana werna-werna. Padake ya ming cilik ora. Kowe nek ndelok tawon kae tok mati nganggo mikroskop. Mikroskop sing ndelok barang iso gedhe lho, Truk. Kuwi penuh dengan bulu. Oh iya to. Terus jungkate sepiro? Hah? Jungkate. Sik to. Mlebu irungku barang Tin. Mula ditutupi mingkem. Mingkem jasmu. Lah piye to? Wong dalange dunake mingkem tenan ora dibayar. Lombane klebon. Hah? Piye? Bang. Kuwi apa to jane? Hah? Ora apa-apa. Mangan bangku lho. Aku tahu mripatku klebon. Walang sange dhewe melu ta kowe mbiyen?
Melu. Ah ning ganjuran kae. Zaman kae to. Heeh. Ana kae to. Mak bleng ngono kuwi tak kedhepe ngene iki mah nguyu to. Wah nang mata panas banget aku langsung digotong karo Pak Dokter. Tak ora disuntik matane ditokke suntik ibu mung disemprot banyu anget. Kok ora disuntik ya? Ora, wae men picak. Seneng aku nek kowe picak, seneng kok nek aku picak. Mboten lho ben mari nek wong lara nek disuntik ngono lho. Ming disemprot banyu anget lho terus ilang priye iku umpure tenan. Aku terus dendam. Kapan ketemu walang sae tak uyuhi genti. Terus wis aku neng mobil ki eneng. Wah, tak jukuk wulune tak ke njaba. Deleke lemah nggon watu tak tur. Mudyar kowe. Kejek-kejek kae. Iso urip tak tutukke sisan tung ngono. Apa? Mana saya lho tak tutuk nganggo watu. Tutuk nganggo apa? Watu. Oh. Kok ming ngono. Aku gak. Apa sih? Gaya tenan nek muni basa Indonesia kemayu tenan ya asli tenan. Heeh. Akeh sing do nganti go kepencut kok Tatin iki ana sing WA aku lho Gong Tatin itu kalau goro-goro suruh bahasa Indonesia saja. Wah, malu-maluin. Dia itu bahasa Indonesia cuma tahu sekedhik kok. Sekedhik piye? Cuma tahu sedikit kok. Sedikit. Medun nang rest area Cikampek iki Jakarta ya tuku apa-apa ki tumbas. Modar kowe aku ngono. Wonge sing dabakul, "Apa Mbak? Mau beli apa?" Tumbas. Ada dong. Tonto ya. Nek nang omah tumbas ngono. Ya Jawa ya aja digawa ning kono. Lanjut ya. Aduh, di sini panasnya ngendrang-ngendrang ya. Di sini Saya dek pasadus. Waduh, aku krungu kon jaba isin. Glodak. Aduh, ciduknya tiba. Nang kene gaya meni, apaan sih? Alah, anake sutare kemana? Lah ngopo lho anak sutar ya manusia kok tentuk bahasa Indonesia. Mbok ya rasa aleman. Ya itu kan keluar sendiri. Hah? Mas. Hah? Apa ta Bagong iki? Bicara apaan kamu? Maksudnya itu secara tidak langsung itu ngomong sendiri ngono lho. Jan pusing kepala. Jadi bisa sirahe ngopo ora? Kaya ana sing mak gremet-gremet nang sirahe. Dicopot, delok. Apane? Jerone ana apane? Ana ndase. Pasti ana kewane mlebu mbok menawa. Ora tak copot. Kowe nek iki prondasku iki terus seneng banget e. Mergane apa? Embo, kowe arep tok liling kae lho rasane. Ora ana rambute gaya. Ana wae. Mangsane ora manis ya, tak semir e. Waduh, disemir ora. Mer putih ya. Ya ben ya. Rambute semir putih. Ha iya, kuwi jenenge wan ora semir. Men terus. Ya. Wis matur nuwun. Ha iya. Wis jam 3 luwih, terus arep bubar jam piro? Ha iya. Yang perkara ngrembug kewan cilik-cilik kuwi mau. Heeh. Nanti blandang wonten ya. Ayo. Ya Traya sewanane Bapak. Ayo, sewanane Bapak. Karo ngenteni ndara-ndara nek padha rawuh ning Karang Kadempel. Ayo. Janeng yaning nalaka ngati langit. Om Mambang mandhep pasola pamaneka lintang kulya kusuma yana sumawur Om
Niat langaning kalang banaglar pandaan monsar non lir kekonan surum sorotetan badan om Atmajakunggir Abimanyu apa dene Gatotkaca sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa kulup sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah Padanawa sowan kula boten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Kakang Semar inggih Siwa Badranaya suwados sowan ngabdian tulung ngersa paduka Kanjeng Prabu Darmakusuma mugi dados ing kawuningan wa bilih sakmangke Kyai Semar nedya gadhah damel inggih menika gegayuhan ambangun Praja Ngamarta sarana ambangun kayiwangan ing mapan wonten ing Praja Ngamarta boten wujudan papan ingkang endah imbaning kayangan babar pisan boten namung kala wau kinarya sasmita bilih kayiwangan Pumikun sing langit kelap-kelapaton lergen saking risang mawe gandrung ing Andarja nggih kasinggihan kula ingkang sowan kula ngaturaken bekti kula kunjuk wa ya tak tampa gawe gedhening ati ora liwat pangestuning Wakming Mandura Tampanono kula pendhingga jimat paripin dayaning kasandursan eneng apa kowe sowan negara Mandura mugi dados ing kawuningan wa sowan kula mboten saking pingajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan lawan anakku jangkar bumi nggih kasihan mengaten. Wigatine Kakang Semar utawi Siwa Semar Badranaya badhe ambangun kayiwangan wonten Garing Amarta. Mboten ateges ambangun papan ingkang endah namung bangun dhateng gesangipun para kawula. Bangun dhateng lair batosipun para kawula sak negaring Amarta. Saengga negaring Amarta sak mangke saged pulih kados wingi-uni mujudaken praja ingkang ayom-ayem tentrem. Nanging kedah syarat-syaranipun wonten kula kunjukaken ngersa paduka Kanjeng Wahing Mandura. Lho. Syarat-syarane apa? Syarat-syaranipun boten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Wahing Mandura maring ngampil pusaka ing Mandura. Kyai Nenggala tuwin Kyai Alugara. Sak mangke parenga badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Lho. Kyai Nenggala inggih kasinggihan mekaten. Andarja. Yen mesine kowe ngerti, Kyai Nenggala Kyai Alugara kuwi duwe pusaka bain-bain. Kuwi pusaka kadiwatan. Lah kok dadi Kakang Semar bakal mboyong wujuding Kyai Nenggala lan Alugara dadi sarana sarastrana mbangun kayangan negara Ngamarta.
Apa ora melek mripatmu? Kyai Lugoro kuwi pancen iso tok gawa, iso tok boyong. Ning nek Kyai Lugoro utawa Kyai Nenggala kuwi mapan ana ing sak njabaning daging, sak jeroning kulit. Kuwi ora iso digawa dening sapa wae. Kedah saged kula boyong, Po. Nek aku ora entuk, kula kedah meksa lan paduka Kanjeng Prabu Mandura. Piye? Kula kedah meksa dhateng Kanjeng Prabu Mandura kemareng maring ngampil pusaka kalih. Kowe arep meksa karo Baladewa ya? Kowe arep meksa karo Baladewa? Yen ngono kowe wani karo wakmu Mandura. Mboten ateges wantun, nanging menawi kula wangsul mboten pikantuk damel, ateges kula badhe dipun paidu dening Siwa Semar Badranaya. Sampun mboten wonten giranipun kula jejer satriya, teka kula sampun sagah nanging mboten kababar dados pakarti. Yen ngono karo wani karo Baladewa, nyuwun pangapunten. Iblis lanat bayi iki sore. Wah, Prabu kedahipun nenget. Ya, aku tak sareh. Bangane seseke ra jamak-jamak aku tak sareh. Aku tak sareh. Ngoyak apa, golek apa? Iye, nyo tampan ana Kyai Nenggala. Koko Prabu, nggih, kula kanthi wonten ing arah kadempel ya. Ayo Kresna tak tutke. Den prayetna samorere seka balik tityani gandayani Trisunya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar Kakang Semar apa niati Kakang Semar pancen wis kaya diaturake dening atmajaku kabeh yo Kakang Semar Kakang Semar apa pancen kaya mengkono? Den. Napa sing kula lakoni niku mboten kula kok pribadi dhewe sing ngrasake. Mboten kula dhewe sing ngrasake. Ning niki kanggo kabeh, kanggo bebrayat, utamane bebrayat negara Ngamarta. Kula nyawang negari kula, lah kok wis ora kaya mbiyen. Katone wis ora tentrem, katone wis mboten jenjem. Kawulane padha nggugu karepe dhewe, sithik-sithik gegeran. Ana perkara sithik digawe rame, ana perkara sing sepele digawe ora tentrem kahanane.
Kahanan sing kaya ngoten kula niku ngrasakake. Nek kawula ngamarta wis koncatan rasa kamanungsan, mula kudu dibalekake. Negari Ngamarta niku dados negari songsong agunging para kawula. Negari Ngamarta menika dumadi saking pulo-pulo ingkang kathah. Ning rumiyin manunggal dadi siji, ning saiki kok sithik-sithik geger, sithik-sithik geger. Awi dipun dandosi sranane sampeyan-sampeyan iki minangka dadi pangareping para kawula aja wegah cedhak kalih para kawula. Aja rumangsa sampeyan ora duwe tanggung jawab nyaketi batining para kawula. Kawula niku mboten butuh diparingi dhuwit, kawula niku ora butuh diparingi brana picis. Ning kawula niku butuh dicaketi rasane, dicaketi atine. Dikaruhke mawon wis senenge ora jamak-jamak. Anane kanan kaya ngeten niku merga kawula ora nate dicaketi karo pangarepe. Mila awi sing empun nggih empun nanging sakniki awi didandani alon-alon dibangun supaya Ngamarta embanipun kados wonten ing kayiwangan. Gesanging para kawula kebaing katentreman, kebaing karukunan. Sami-sami ngraosi bilih gesang wonten negari Ngamarta kedan junjung dhateng negari Ngamarta. Ngrumaosi jejer putra bumi kudu ngreksa marang praja Ngamarta. Kakang Semarya. Lah banjur pusaka iki gunane apa? Niki jane rak minggu srana sampeyan leda tekan Karang Kadempel. Nek mboten kula jaluk pusakane ngeten iki, sampeyan ora bakal tekan Karang Kadempel. Monggo kula niku abdi lho. Kula niku abdi. Ora ketang pisan pindho ya sok ditileki. Ora ming dinengke mawon. Nek kula ditileki tok Semar kowe waras apa ora? Kula niki le sowan ya mempenge ra jamak-jamak. Pendak-pendak kula caos bulu bekti glondong pengareng-areng dhateng punden Pandhawa ya seneng kula mboten jamak-jamak merga pendak-pendak kula dikaroke. Ning kula ya ora tau ditileki, ora tau dikaroke. Mula kula gawe srana kaya ngeten niki. Ning napa sing kula ucapke bakal mbangun kayangan niku nek mboten dibantu oleh punden-punden kula sedayanipun lancur-lancur Pandhawa mboten ajeng isa nglakon. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar, Ndara Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa ngemutaken para putra-putra lancur Pandhawa ya ampun adoh-adoh kalih para kawula. Dicaketi atine para kawula, dicedhaki. Mangke nek sampeyan cedhak kalih para kawula niku ora usah mangkongkon, ora usah mangumumke, ora usah ora usah mangratake dening para kawula sedaya pun ngrumaosi dejer minangka kawula Ngamarta sami sengkut gumregut mbangun praja. Sami witados kalian pangarepipun, sami pitados kalian pendhuwuripun. Mergi sing dhuwur ya nggatek karo para kawula. Nek kawula digatekke karo sing dhuwur, kawulane mesti nggatek karo sing dhuwur. Ing mekaten mujudaken praja ingkang gemah ripah jinawi kerta tata turaharja ayem slaminipun Ndara.